Pak anak rene mlebu rene tak kandhani. A1. Iya rene. Apa beritanya apa? Aku kate nyelameti Abah Tohirin. Walah. Satu sih kan, Den? Ya Allah, berarti ya kudu sing istimewa nduk secara batorinku wong sugih dhuwure Umi. Kate pesen genamu ya. Ya. Apa pesane apa? Ya pesen apa? Gedang ambek apem ngono lho, Sri. Segoe. Gak ada sego. Abah Tohirin ora kirane urip, Sri. Ora kirane protes ya gak ngerti tak selameti apa ngono lho. Terus sakene Bah sampean Bah. Wong koyo ngono duwe ratusan juta mbek gendut mek dikeki apa mbek gedang tok. Sak pesen 100 kon. Nganu wae, gedang barlene ambek apem. Gedang barlin. Ya lah kate apa? Ngawur jenenge slametan yo gedange kudu gedang ijo ta apa iku sitoke iku. Larangan iku wis. Astagfirullahaladzim. Apa jenenge? Sak plastik piro, Sri? Lah aku biasane lek apem ngono 3.000 ya apem selong sing apik ngono iku. Ambek gedang itu diitung 1.5 itu 4,5 lah diadai plastik lho iku. Kak, kelaranan kan Sri. Gendeng arek iku isone iku lho. 2.000 budgete sing 2.000 iku lho wis. Nah, 2.000. kan njaluk apem enak. Iya, sing dhuwur ana nongkone sing mumpluk apeme ku lho. Aku menghindari makna oleh pelanggan kok kono ora kate. Wis gak usah pesen aku kan. Golek kon Nambah bolo dhewe ku mbok didiskon Sri. Aku gak seneng ya lek sing tuku iku kanca ya ngono iku senengan iku njaluk diskon. Ya apa sih lha iki lho ya bondo ndut. Wis tuku nang wong liya. Aku budget 2.000 iku gedang barlin ambek apem ku tak dale langgar ngono lho Sri. Wis sepurane ya ndut ya sepurane sing akeh ndut tapi ya bukane ya apa masih ada kanca ya tapi lek soal duit ini ki ya gak ono ceritane kanca ndut. Aku ki ya bondo ya tuku sembarang iku ora golek. Kon iku kok menolak sih dijaluk pesenan aku? Bapak, kan ada pesan piro salah nih langgar wong iku mek 15. Mek 15. Tapi 15 wis sepurane ya ndut ya sing akeh aku sepurane sing akeh. Ya apa iki aku ndak tolong satu si Abah Tohirin. Lah duitmu iku ratusan juta, tapi konku kok pewah itu ngono. Dikandani wong ora kira urip ora harus tak slameti apa ta apa. Sepurane ndut aku gak iso menerima. Apa kan iku Sri? Sepurane ya sepuran Bu. Assalamualaikum jane arek iku. Dijaluk pesenan aku kok gak gelem. Ya apa iki aku?